Marwoli terus ping terakhir ya Bu. Songo. Ya. Ya, neng Songo wi. Nowo Purno. Nowo wi di Songo, Purno wi tek. Jati ya, sejati neng tek lalako neng bisa neng juru kandungan. Neng swargo. Neng swargo. Nggih. Kemarin kayak sampai nang di suatu balik Encik ya sempat aku sih di mbak ini besok di latihan ini di beda dan saya aku ramanya ini di di latihan ini di beda hari sampai maksiat ini di beda ruang jauh sampai mengirim ini dan saya aku tekon yang kono kan mangan nih si rambu sampai yang kono jadi dia wis mati kok isi ngubri beli kamu kamis mati. Oke, sudah butuh panganan. Nah, ningkung makan urung cukup ya, aku ngomong meninggal gitu. Oke. Meninggal kok ke badak saat ini aku ningkung. Mati. Pedot rasa pangrasa ningkung. Kalau rasa orang ngomong sama mati. Kok berarti orang yang ngerti ya? Terus ngipi ya? Ya, sampai sopoh sih mesti tahu kesambet. Iya, iya. Oke. Jangan ngono kayak dia lah. Sampai ngerasa orang, sampai ngerasa orang, sampai sopoh, sampai bujuni raro. Wujune sampean ayu ya sampean karo. Kon emoh mare. Lah iya ngruwi. Ning kono mati ngono. Mati iki pedhot taline urip. Rasa pangrasan urip iki pedhot. Makane taline urip. Ora krasa ora mangsa mati. Berarti kawan rasa wau wonten-wonten iki. Ora enak kabeh. Ning kono kuwi lho, terusan Bali sing tok goleki sak iki iki sampe kejaran-jaran iki ya iki. Niku Bali. Nggih. Bali iki nang ya nih song ini nih misal mulai aku tangan aku tak lupa nunggu nunggu jorok sih iki keris keris ya sampan sih iki rompok ini slop yo iso aku dunia nih iki nih aku masih dari yang jamin dalam keris nih mungkin yo yo wah tenjun aja nih pak makanya yang kono dia jorok yo ora beda itu ture wong tuwa mbiyen ki ora kaya ngicangkem ki. Nggih. Supaya ben ora kaya apa itu terus sing ndak iso lali terus panggah saiki panggah sik digawe wong Jawa. Apa ya, Cek? Pecok blak, cok bakal. Cok bakal. Ya pripun niku? Cok bakal iki. Cok bakal iki. Lah, ya selira mungkin mbiyen wis kagon pitra burung. Nggih, dereng. Sampun. Ah, sing Mas Bun. Aku ditekon Mas. Seliramu pancak kagungan putra yo nggae coba ta Mas. Ya penuh ra Jawa kowe Mas. Jelas ra Jawa. Lah yo kok aku iki kok ngaku wong Jawa. Enggak gae, pinter besok. Nggih. Sus. Amat. Iki jan nggo wong ini aku mikir. Werdine pripun kok? Nggih. Yo coba. Kali gak bakal menungsa ora ngono anake beda. Nggih. Ya, kok jadi kok musir, musir kok panggang gae. Makanya gue ono, ojo gampang-gampang mu, muni yang dulu ngerti makna nih. Nggih. Lah nur mungkin aku nilai itu turun kita, wae perso seliramu kafe. Nggih. Cok bakal kita bakal pitulas, pitulas renowi. Pitulas nih. Oh, pitulas renowi. Sejati itu pitulas kafe, pitulas. Pitulas. Singkat lagi. Ini polos mati. Guys, kaya ya, kaya kamu kok kayak sampean biyen sing asli niku pinter bisa. Ora salah gosok. Nggih. Arep sliramu Pak arep mengke di margurung emang kena. Nggih, Ci. Nggih. Kuwi nek kudu. Pak arep oke yo jowo. Sakiki yo wis oke. Sing munggah. Kuduran kok. Wong kuwi ora kena kok diomong. Jadi uang apa anu tepuk kurang. Kadang uang itu enggak terlucu. Buruan nilai us uang tak ni berucap. Jangan cuma marah buat. Nono, kui ki waktu ya. Waktu mesti sih cuma. Makin ni kui sih hati-hati sih lah. Karena, kalau contohnya pundir. Dagangan, banyangan kui apa jenis pun. Pundir ni jenis. Pundi-pundi. Neng kono ki pepundi, no? Pepundi. Orang pepundi-pundi maksudnya ya juri-juri ini maksudnya apa ya neng kono ki makome pepundi, mubi, yang sembrakat kono ku ya. Makanya jenis pundi.
ketekan budaya akannya dirusak. Nggih. Awakmu kelangan sliramu kabeh kelangan rambut iki. Kelangan apa terutama sumber banyu. Ya mohon ya. Ya ora sing nyoto. Nggih. Nggih. Kali gede tanyangan ketok de sumbere mampet. Tak ora iso nampung lah. Wis padha sak gelas meneh 1000. Saiki iki lho sampean lha yo ngene iki. Padha nang obrate. Nggih. Ya aku golek rambanan, Mas. Kok ngelak yo wit gedang anjer. Biatir srok cecep. Lah ora ngono ning gunung no kayu anu sing merambek sak meneh anu apa? Kayu. Oh tapi wit kuwi jane. Ya kok srok no. Mau ngantun. Terus werdine kados curiga mancing warung kok mate keris. Sukmorogo, terus pripun niku. Iki ngene. Ya. Rogo suk. Awet si siji meng ninggal mati, Mbah. Nggih. Kan aku meng wis seneng, Mbah. Ya, ganggu. Ndang pundi mangke? Juga bu. Yo, ndang kula. Kan ngasine padha. Urip kan mung siji ya. Nggih. Yo siki kok golek ning ndi-ndi yo iki moho, iki patok. Sembrani sing moho gedhe. Moho raksasa wis ngono iki. Dadi sekabeh murid iki nang kene. Punjiri. Makane urip mung siji. Kaya tak. Aturne ngarepe mah, iya kan. Lek kaya sediramu aku barang iki mesti sedine kono pun. Nang roh. Ko alam roh disebuli nek nang kuwi nang jero kandungan. Alamu alam. Ning kono mung kuwasaning Gusti kok saka kudrate ngalasi mung kuwasa. Mencoran sing. Ning kono ning guru. Makane awake dhewe iki lebu. Lebu-lebu sembrani. Lah iki patok moho. Moho gedhe, moho agung. Makane lebu supaya mesti kudu mrene iki. Lek ora iso mlebu nyang patok iki bali terus piye awake? Ya, nek kono ki makane kena dialami ngrantun. Oh, nggih. Sak durunge enem kiamat kubur, yo sumpul kiamat kubur besok kapan lho alam wong iki-iki lho, jagat iki lho. Nalika Pandhawa kuwi lek dawuh jereke yo wis jagate wis tuwek, jereke dalem. Nggih. Aku nyuwun pirsa nek arep sedhela. Payah. Yang dalam tahu-tahu nonton juga. Nggih. Sing separo antarané dijupuk karo tengah dipol. Sing tengah diadepne nang rono ya. Nggih. Terus sing kuwono diadepne rono. Niwo. Sing tengah ku biasane di ngeneni gunungan. Nggih. Terus di dalange ana ngene kan. Nggih, nggih, nggih. Lampu niku, lampu wonten niku. Barecok kelir ngono. Nggih. Lah iya kae yo, wadah semono. Ya nek urip yo kae yo. Nggih, nggih. Urip yo kae yo, nggih. Ku Gusti Allah yo kae. Nggih, sing padang nggih. Nggih sing padang. Padha suplek niku, Bang. Nggih. Padha sing padang. Kale ora iki aku ki tekon wadah semono berani emang urip yo kae yo. Nggih. Iya, nggih. Gusti Allah yo kae. Uripe siji. Boten ditenen lakon nggih. Cuma lampune boten di sumet wae nggih. Iya kan bisa nang lampu. Oh, nggih. Terus aku tekon, wayang semono brani kae mang yo uripe pira to dite lek tekan ngono. Uripe akeh yo lek tekan ngono. Kuatah. Iki berarti Gusti Allah yo akeh. Berarti setunggal. Gusti Allah kok tidur nang dhewe, ngene nang dhewe. Ya apa ndak? Nggih. Berarti nggih setunggal sing padang. Padane iki mah. Nggih. Padang nggih. Kae. Awak dhewe iki persis kan. Nggih, setunggal sing padhang. Nggih. Makane ning kono kena dialani wayang. Kok ora warisane yang mau jire dagelan ki ora. Nggih, wonten nggih. Ku wayangane lawasane manungsa. Nggih, nggih. Bape wayang kuwi yen jenenge wayang Purwoyo ki manungsa. Tak budaya, tak critani. Ngene. Nalika semono iki anu lho, apa iku sing tak buka iki sejarah yang wong jagat iki ngono ya. Nggih. Yen kuwi Kanjeng Nabi Adam. Sebab ya Adam ya. Wiwit. Wiwitan. Wiwitan. Perkasan. Iya. Perkasan. Adam ini wiwitan. Neng kono kagungan putra.
Kanjeng Nabi Sis. Ya. Sakwise ngono Kanjeng Nabi Sis ki kagungan putra. Tapi sing carane iki terpandang, karo sing kondang iki min loro. Ya. Nggih. Siji sapa? Yo Kanjeng Sis. Nah, Kanjeng Sayyid Anwar iki kan Anwas. Wah, iya dah, iya dah. Nggih. Kan yo kos. Ya Sayyid Anwas kuwi kuwi asline lek ku maca ning ning kitab Lokapala ning Solo ah. Aku mangan Anwas niku. Nah. Kuwi iki Kanjeng Pangeran Purubaya. Rayi dalem Pa'a Paku Buwono limo rayi dalem Paku Buwono putra Paku Buwono papat nggih kuwi Paku Buwono limo anu sing limo kuwi ro anu ibuke teko Madura nglairne Paku Buwono limo kuwi sedo terus Paku Buwono papat ngarang wulu ngrengkulu dhewe ya kuwi Kanjeng anu putri kadipaten jeneng yo kagungan putra siji anu kagungan putra loro sing karo sing keri kuwi sing siji wedok jenenge Diah putri Pambayun nggih sing loro ya kuwi Pangeran Purubaya yo Pangeran Purubaya sing ngakon ujungga kraton Sindu Sastra paman Sindu Sastra cobi biyang teliti Ratu Mentarang Islam kuwi kok Kanjeng Nabi iki turun lanang utawa turun wedok. Nggih. Oh, nggih. Lah ning kono kuwi. Ning wong-wong bodho ora ngerti soalé memang ora tau ndelok sejarah. Nggih. Kuwi sing diembo iki sejarah kok ana bukan sejarah. Nggih. Manungsa mati iki Gusti sing peparing. Kabeh kuwi semedhe ana saling gak sing gawe urip. Awake dhewe iki panjasane lebu. Apa iki lho lewat diubani orang ubah lho. Ora baro. Tenang. Nggih, nggih. Lah nek terkadang lek sampean tidak kene meng karepe sampean dhewe apa dudu? Bae lek karepe sliramu. Sak karepe sampean dhewe lho ya. Nggih. Tenang? Nggih. Lah aku saiki aku nggo dhewe maksud sliramu. Iki dino apa iki? Ngoro. Kae anu ngandom lho, ngandom tulak. Nggih. Tulung sampean lek. Tapi kok kena lho sampean. Ayo, kayak pindah ke Dorono. Iya. Ini. Belum betul tadi kok. Hah? Betul tadi kok. Orangnya pong. Sampean gue orang ke diri ini. Kumpah putar pedi. Gitu. Yo, habet. Misalnya wadah lah. Berarti karepe sih penting. Karepe sih karepe. Iya, iya. Oh, nggih. Sekiranya yang penting. Kini aku tak tahu dalam ini memang. Nggih, karpe sapa? Doro lho ya, dicepne jelek. Ke gunungan ya. Gunungan ke arep lekas, lek bisa nek blincok. Nggih. Gunungan iki jane apa to? Kayon. Nggih. Kayon iki apa to? Ka kayun. Kayun iki apa to? U urip. Yo ning kono kuwi lekas dieneng u pangun. Nggih. Ding pangripan. Dadi gembrayah u. Nggih. Kok aku yo aku nggae ulu yo ra iso. Kok aku ya iki yo nang dene iki. Bae ngaku mboten bareng nggih. Apes lho. Boleh. Terus ngono. Sliramu oleh-oleh kan ngene. Ojo nengok aku ya. Lah iki lho, makane iki. Ojo di ojo. Ojo ngaku iki jenyu lho. Kelambang ojo dunia iki kan tani itu isan lho iki. Godane semong bisa dendak, enggak tuntas. Nekono kuwi ning ngendi kok. Makane manungsa iku bisa ngerti. Ora lek marang urip sejati ning urip iki. Sopo ta sejati ning urip? Kuwi ana. Dadi aja mung jerek-jerek, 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 jerek-jerek. Ora iso mbulek wong jerek-jerek. Ning lek kandhaku iki mangko golek patuk. Contone koyo bakalan menungso. Nggih sami blek. Lah iya kan. Nek jare perwayang iku bakalan menungso. Ya lek mati sajane kaya budaya Jawa dilebokne nang syariate Islam, ngubah syariat Islam dadi lan apike. Nggih. Apa jebul wayang? Ya siji apa sing ana jan sing permono iki apa? Apa budaya? Budaya.
apa? Yo budaya Jawa dilebokne wis dilebokne nang syariat Islam. Ora dadi eleke malah dilanggar. Contohnya, ya kan, Mbah Suto tinggal, ya kan. Iya kan? Iya. Mbah Suto tinggal. Seliramu budu suri, budu nyorok. Iya. Iya kan? Kenapa? Nada. Terus. Lihat ini Quran, ini Quran. Padahal. Bantu-bantu.